Tengah Daila. Rek kabeh liyane jenise. Jenis apa iki? Irek. Rek. Heeh. Pedaging. Heeh. Iki apa doi? Ki Haila. Haila. Heeh. Iya pedaging mas. Iya, daging kabeh. Orang nek sing lokal. Sak mene iki pirang kilo iki? Iki ndekne bobot 27. 2 kilo 7-an. Sak kilone pira mas? Lek wedok jarang digawe dagingan, biasanya lanang. Lanang. Sak kilo pira? Sak kilo 35. 35 sak kilo. Wedhe rek. Berarti mas 100 ya. Lulululul. Nilainya. Iki sama ya? Apa iki? Jenis apa iki? Rek kabeh. Oh, rek kabeh. Daging apa ya? Papat. Payu loro sak jodo. Sak jodo. Ana wedok ya. Sekitar 400-350 sak jodo. Tak jodo 400 sampai ya 350 sampai 350 sampai 400. Kuwi umur 5 bulan. 5 bulan. Wis siap kawin ya. Wes. Rek. Kowe ayo Kang ternak ngene Kang. Lumayan kayak omah gurike lho. Sapi yo larang open-openane abot tok. Maksudnya timbangane ngarit ngono lho. Iki ngarit nawa padha iklim. Iki pakane sentrat. Ngomong ngritno kan yo gak akeh. Ngritno lho gak akeh iki. Lho iki lho iki lho delok pakane iki lho. Lah iki kok. Iki ure. Iki makanane iki. Makane gampang satu kelinci sehari jam 7 sakmene. Wes. Engko jam 8 jam 7 malam ya sakmene. Wes. Oh, dua kali berarti ya. Dua pagi kali. Sakmene, malam sore. Segini. Wes ngono tok. Iki kelinci siji ya. Dua kali. Soale kebanyakan yo gak gare lemu. Kurang titik ya elek. Oh. Sing penting gak telat air. Oh, iki ya, pakane ya. Ini iki sak ngene iki sak ngene iki berarti. 125 kira iki. 140. 140. Arpe tak titik. 140. Pirang kilo cak iki? 25. 20. 20 kilo. Nek delok 20 kilo. 20. Oke. Sip. Burno guys, Burno Jaya. Burno. Sip.